A day in my life guru madrasah bolo. Seperti biasa, esok-esok aku langsung bedal jalan kaki bolo. Nah, iki gandeng dino Minggu, aku ki mubengi rada akeh bolo. Ya, sekitar 5 ubengan utawa 10 km bolo. Lumayan lah, itu keringet akeh. Bibar jalan kaki iki enek kabar lelayu bolo, tonggoku ki enek sing meninggal. Dadi iki aku langsung bedal wae nang makam nggo ngewak-ngewaki apa sing butuh diewaki bolo. Ya kuwi nyapu, ya kuwi nyekop, ya kuwi macul. Pokoke sembarang lah bolo. Bar kuwi langsung lanjut melu kataman bolo. Nah, iki katamane nang pondok pesantren bolo. Dadi akeh kancane, lumayan cepet iki. Mung butuhke 2 jam tok bolo wis rampung kabeh macane. Sorene terus lanjut ngimami bar janjen bolo. Iki aku dijaili tulung karo tonggo sing beda desa kon ngimami bar janjen bareng karo Pak Wahyudi bolo. Asik. Bengine dilanjut salat tarawih berjamaah bolo. Nah, dina iki jadwale Pak Sugiharso SPDI. Dadi rampunge rada cepet bolo. Alhamdulillah. Seneng aku yen rampunge cepet kaya ngene iki. Pungkasane ya kuwi maca Quran bolo, tadarusan ngerampungke juz 20 bolo. Dina iki pokoke piye carane kudu rampung juz 20.